Halah, halah. Terus. Dukun abal-abal. Tuh tak percaya no, malah dia kusi. Ramadi blas. Gusti, gusti, opo salah gue iki? Mamikat pawong wedok, angel ngene. Aduh. Mantanku, ngapain ngene ngono dhewe? Pastel. Brad. Cia. Iku de Anisa. Wah, apa coy iku tekan kene? Pastel, sampeyan apa nek kene? Golek ula. Apa maksud ula? Endah kok kuwe. Rano sayang-sayangan. Halo le mas, kenem ya balian karaku. Rano balik-balian. Kowe ling opo ora ning ngarep mataku dhewe kowe ngene. Ngene lho. Ngono kuwi pantas diperjuangno. Enak ora? Enak. Mas pas kuwi ku yo gak ana kabar. Aku bukane Rano kabar iku gak ilang. Aku fokus golek gawean. Wes gak lah kakek nalesan. Maaf mas, maaf nan. Aku tidak ada niat. Aku sayang banget karo kowe. Sayang terbelak lain cong. Mataku tuh sepeten dong gue. Wes wes ke rumah aku. Gir. Nampak. Oh, nampak jadi gaji. Halah, master kok malah lunga? Aduh, aduh, iyalah malah ketemu mantaneh. Memang natap masa depan, mentune masa lalu. Aduh, pegel kabeh kok sawah cah. Sopo kuwi kok dhewean? Tak warani. Anak cewek. Dik, kawan Dima kok dewean? Dewean, kawan saya ngaturnya mula. Maku. Eh, mbak, monggo mbak. Dia monggo. Cerah lo malah. Ini mau diambahan ada. Saya tak pakai pangkol, tak menari buat nonton saya ngatur. Eh, ngerti nggak? Iya, iya. Tapi kalau buat ngatur di sini, nih. Tapi kalau gue, mbak. Oh nggih. Ayo sinten mau iki? Dhewean, Mas. Ya sampean mau iki kok. Ayo ayo dhewean suruh-suruh kok sore-sore lho. Dari mana? Guru Banyu. Sampean mau iki? Wah. Sampean kok mau iki? Tapi yo, seanane gue sepeda. Masih lurus, guys. Daripada ini kesuan suruh, mending kita mulai ya. Satu atas aja. Iki yo, nek coro KLE iku ibu nek sepeda ya atas manusia jadi uang terima uang sawah lah. Tapi ya, iki tak berkendi iki. Oh main sampean, iki malah rerak juga kok. Oh, itu di sana. Oh, ya wes. Oke. Ayo, eh. Aduh. Aduh. Kalau apa ya, Mbak? Ada banget sepeda.
gak apa-apa mas, aku nerima kok. Kayak dunia nek nerima, apa aku seneng bahagia ya kan? Enak yuk mas sore-sore. Iya. Dan bulan pemandangan. Oh. Dah coba kau pokoknya nek, wah. Menikmati suasana. Wes, orang kagian bubar, orang kagian pikiran. Lagi mas sampean? Iku mbak. Apa juga banyu? Enggak lah, sumur asam. Oh. Ada teman lama. Halil. Ya. Ye, tak gawakno cewek sing tanggu kowe sing lagi jomblo. Mau tidak? Kok gak bisa iki? Kina cah iki. Kina cah iki. Marco ter mantanmu. Lu oke di mantan kok ngene jare kok, Del. Iki tenanan ora kok di mantan kok ngene iki. Mbok korene. Ya, lagi mah jare kowe jomblo. Kowe jomblo dak tak gawakno cewek, ah. Wah, masa lalu ku embi wong iku suram. Ya Allah. Masa lalu biarlah berlalu. Keteklek kecemplung kalen, timbang golek alwung. Oh, balen. Oh, itu kata-katamu, Bro. Prinsip saya beda, Bro. Piye nek prinsipmu, eh? Elek-elek, apik-apik. Weh, lu gimana ini? Cewek ayu lho. Wah, jubarang lho ngendiki lho. Nek mataku, Bro. Piye? Dia begini lho. Bruh. Ngono ku pantas diperjuangin. Ngene. Ora, ngene. Masa ngene? Ngene. Wah, serano kilap-kilapan. Alasanmu wes ndak masuk nek atiku. Cuma piye kok iso ngomongno piye kok iso ngomongno. Marco tuh ngilang, gak ada kabar. Yo salahmu Adel, kowe ngilang. Aku ngilang iku gak ada kabar. Ada. Aku ngilang ku mergane golek gawean. Weh, kan golek gawean kaya ngono. Kowe golek gawean ngilang iku yo padha Adel. Nek kowe duwe seseorang nek ape golek gawean yo dikabari mbake, adike iki dikabari, dia kok golek gawean kanggo kowe. Aku njaluk janji yo tetep karo aku ngono. Lah kowe ora ana kabar dikira karo wong liya ndak ngerti. Ngono lho jenenge cah itu ya. Kabar piye, Dek? Wong ora ngono, Dek. Ini mending ya, kok nek luru-luruna kono ora tek ngene iki. Angel lho. Wong siji wong wedok ora mek siji tok. Yo, weh, terus. Wong lanang akeh tunggale. Ya akeh tunggale aja lho yo. Lah opo sing mbok anu iki? Wes iku masa lalu yang gak menerima saya. Tanda tangan. Kesempatan tidak terang dua kali loh. Tomongnya gini. Saya tidak begitu peduli. Tomongin nanti deh. Tapi pinter kan deh. Aku cinta sayang. Kalau sayang sangan, hatiku wes mati gue buat deh. Pun. Wes gue balik aja. Wes saya asyik. Jauh apa tak gue balik mata terang konon konon dewean nare. Wes ora lagi kowe be dhewe nek. Nek kenal mang aku kebutuhan ana kono lho dhewe ndak sakake ya ngono. Aku tak jemput rene. Kowe roh wedok ngene mbok jemput. Jenenge ngene lho niatku ya tidak maksudnya tidak langsung menuju aku suka tidak ya jenenge wong ana dhewe ndak sakake ta. Wes serano suka-sukanan wis ndang mbok balik. Wes patu atiku. Aku ra mudeng kowe dan sumpah ra mudeng kowe aku iki kowe loro pacar tekan dindi, tekan gunung kidul kono tekan dindi. Wah, Gunung Lawu. Sesek Gunung Lawu. Kowe ora cewek kok ngene kok malah. Sorry, Bro. Ati tidak boleh bohong. Sakitnya itu kerasa. Wis tenang, tapi kowe jek saya, Dik. Bisa. Sorry, Dik. Anti sayang-sayangan saiki. Iya, sepurane. Enggak maksud iki. Tapi nek maafan-maafan piye, maafan. Wis go balik atiku sedek benar. Jenenge hubungan itu ya ada kalanya jeblong-jeblong ngono. Rano jogongan niku bleng sapa. Alambote rampok. Wis go balik aja goreng ngene. Piye, Dik? Tak terus balik, piye? Balik wae, Mas. Piye wae, wong koyoke kowe ra dianggep ngene kok. Ya wis sabar ya, Dik ya. Ya wis, ya ora tenang-tenang ora tak jupuk iki ora bakal tak jupuk ora tak pek santai aku ora ngono iku. Mbok tak wae lah. Ora. Aku sedikit penasaran kok nek tak pek malah kowe kenapa-napa persahabatan kita ngini dah sementing ngini ngini dah marah iso bubar dah malah gak iso berarti
wis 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 kenal karo. Wis aja bebas ne. Gaga. Tuh, wis. Ora balik ya. Wis, balik sa. Oke. Ora sun sih, Dek. Ramus. Sun, next do ati kuloro. Piye, Dek, ngene ku, Dek. Piye? Ya wis. Ayo, ayo balik. Aduh. Bruh. Mamu sing dite. Mas. Oh, iku. Nggih. Sesek rime aja. Ora kene ae dhewe. Ora ngasih tekan omah. Sun ya, Mas. Nggih, bisa ya. Assalamualaikum. Ya. Bruh. Loh. Malah mati dik ndak penak iki. Kenapa, Mas? Ini bo gak reti aku lah. Cek sik to, Bu. Apa ngene? Mosok nganu. Joke kotong iki ndak penak iki. Iku dhe cah semikae. Lah apa malah duwe wong lanang iku. Ora beres. Lho, bro. Apa, bro? Ya mati ya bro, piye? Piye saudara ini pora? Mbak? Mbak? Ini tak selalu ngingi kaya? Di, kaya kenal mula. Kaya menang aja. Kaya ke siapa? Kaya kenal kaya. Wah ngerti kue kok. Wengi kaya. Wengi, saya nepati. Nepati lho ngerti. Ngipi. Kaya siapa nih? Aku pacar ya. Wah santai. Aku gak kenal kowe, sapa yo Mas? Aku gak kenal iki pacarku lho. Pacarmu iki? Iya. Ngene iki pacarmu. Lah kowe piye, M? Wis piye iki njaluk saiki? Mbok dandane mbok piye? Ya iki motorku apa motormu kok bukan njaluk dandane aku? Lah arep mbok tulungi, M. Gah. Yo wis salah apa? Ya terus ngopo? Ayo melu aku kowe. Blok-blok kowe meneng ae. Lah kowe lah meneng. Pacarku. Gak kenal kowe. Kowe ora kenal kowe meneng. Kowe meneng. Aku gak kenal kowe. Aku gak kenal. Ini lagu. Wih, bro, wih, santai. Iki wedok sing njero mimpiku. Kowe gak melu-melu. Kowe gak melu-melu. Aku yo ora melu-melu. Ayo melu aku. Gak kenal kowe. Kau serak, raro dijatuhin. Iki pacarku ya, iki pacarku ya. Aku gak kenal kowe, aku gak nembungan mbek kowe. Wes, ayo. Wah, santai. Raro. Wes, ayo. Bro, iwak teri, iwak paus, aku ra urus. Iya, bener. Bener gak? Belum tau balian gara aku. Rano balian. Pilih ngopora. Bener yuk. Maaf, tenang. Aku gak suka balian gara ini. Rano sayang-sayangan. Eh! Saya kita bulat lenjong. Kok kono ya? Pateni. Iya, mau mantan kone. Mana tep teh? Ada sahabat teh. Mari bos kerat kayak ini kayak orang dulu suara apa? Ini kepatanmu. Tapi ya malah. Berorong ya ke? Bener orang ya ke? Tapi menang. Aku gak kenal. Aku gak kenal. Ini lagu. Wih, bro, santai. Sabar. Mik,